Kacarita ing nagari Traju Tresna Prabu Monar Pati Siniwata Siniba para wadya Raseksa samya sumiwi anganti Andika sang aji ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu para Hyang Suksma mangadi luwih muga ngayomana marang kayuwaning ingsun. Paman Patih Pancat Nyono kawula nok nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Sinuwun lawan sira Senopati Anung-anung Yayah Griwa Ancak Ugra Hami Sunda kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Sinuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Sinuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Sang Prabu Pancat Nyono wonten timbalan iki ngadhawuh ingsun mundhut marang panemunira Maragagi kuwi matura aja nganti duweni rasa rikuh kelawan perkewuh kabeh iki tinarbuka sapa wae tak keparengake duweni panemu sarta pangunek-unek jer tumuju marang katentreman lan karahayon. Lho inggih Sinuwun anggone ingsun jumeneng ana negara Traju Tresna ki ya wis sawetara suwe. Maragagi Pancat Nyono cacaten panjenengan ingsun kekurang aku ana ngendi karingkih aku ana ngendi. Inggih wah radi ewet lawan pekewet anggen kula badhe matur aja rikuh aja perkewuh kowe kuwi rangka dalem tegese pepatih ngembat perkara kendho kencenging pernatan tentrem lan oraning negara kuwi ratu kelawan patih duwe ana penemu Maragagi tak keparengake Pancat Nyono. Inggih menawi kula dipun keparengaken matur sinuwun bab perkawis kawibawan kula kinten sampun boten badhe kirang kawibawanipun Ratu Traju Tresna Prabu Boma Nara Kasura. Inggih Prabu Anom Setijo enget-enget paduka menika Padmaja Narendra Gung Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kondang kuncara sampun wonten laladan Traju Tresna menika jajahanipun wiyar katentremaning para kawula dasih sedaya sami sumuyut sedayanipun sampun boten kuciwa sinuwun. Oh ngono Pancat Nyono. Inggih namung setunggal apa nyun pangapunten ampun juwa nggih sinuwun. Ora matura wah janipun boten sekeca manah kula. Ora. Matur piye? Sing ora kepenak nggon apa? Sing kurang nggon ngendi?
inggih. Sedayanipun sampun sae namung kula matur setunggal ingkang cacat bab perkawis katresnan. Nah, bener kowe pancen bener. Kuwi sing tak enteni tembungmu. Pancen nggon katresnan. Cacat panjenengan ingsun. Ing atase aku iki wong lanang Pancat Nyono, aku iki wong lanang Turnarendra putaning Ratu Gung Bathara. Ewadina kok cacat panggonan katresnan. Sira lak ya sumurup Pancat Nyono. Ingsun garwa putri Timpuraretna atmajane paman Prabu Kartak Nyono Yayi Dewi Hatnyonowati. Yayi Hatnyonowati. Moko rikala semana tak lamar. Dilamar putra Dwarawati, dheweke ya gelem, dheweke ya saguh. Nanging usanane Pancat Nyono bareng tempuking gawe ingsun kelakon dhaup kelawan Yayi Hatnyonowati ngantiri kelungguhan iki durung atut runtut Hatnyonowati durung gelem meweh katresnan kawan panjenengan ingsun durung tahu setijo kawan Hatnyonowati kuwi padha lelengen maduning asmara babar pisan paribasan gepok singgol wae durung nganti wiwit sepasaran yen to tembunge wong Karang Pradesan sepasaran manten tak boyong kundur marang Traju Tresna urung gelem kon ngenteni 40 dina 40 dina tak enteni Hatnyonowati ya durung gelem bali marang Traju Tresna ngelingi bomo kuwi ratu to Pancat Nyono ingsun iki Narendra inggih sinuwun. Lah yen aku iki kesuwen ninggalke negara tanpa pariwara. Mung nuruti kekarepane garwa, nuruti kekarepane wong wadon. Panjenengan isun ninggalake tata krama bab perkara kaprajan ra ora bisa. Inggih sinuwun. Wusanane ingsun kundur marang Traju Tresna iki. Lah ingkang garwa isih keri ning negara Timpuraretna. Nganti woh kaya ing panjudi aku iki kudu kepriye Pancat Nyono. Lah usanane Pancat Nyono durung suwe iki Yayi Hatnyonowati ngaturake nawala lumantar pacalang duta saka negara Timpuraretna kautus marang Praja Traju Tresna ngaturke nawala sing ditapak asmani Yayi Hatnyonowati dheweke matur gelem tak boyong kundur menyang Traju Tresna lan nglanggati katresnanku waton Hatnyonowati diyasakake dalan